Wedhuse brai teng griya. Lah ajenge damel kula ngawekne mboten saged ngawin teng griya. Ora iso ngawin. Nggih, padahal teng mriku nggih saged. Teng griya tapi mboten saged ngawin. Wah, akhirnya niku kudu gatak terus nih, tapi kok Kudu gak mau ngene. Terus nih. Nggih. Pembelian berapa dulu jantanmu? 20, Pak Jack. 20 juta? Iya. Wah, berarti kan bisa dikatakan awal start langsung penake wong ngomong pemilihan berkelas. Harapanmu pada waktu kuwi piye dengan pembelian jantan seharga itu? Wong sing ngrasani iku omong kambek koncone aku, Terus ngomong ning awakmu. Ngomong ning aku. Oh, iya ya, rono rene dirasani. Pancen ya iya, kan ngono ya. Heeh, pancen yo yo. Wong cah kuwi yo ula-ulu lho. Enek sing muni ngono barang. Oh, enek sing muni ngono. Heeh, dolan rono dikonone oh. Apa yang membuat kamu tidak lupa dengan rasan-rasan kuwi? Sing Yang memorinya marai, sampai teringat sampai sekarang. Sing marai semangat nggak lupa iku dikono, Mas. Wong cah ula-ulu ae lho. Cah ula-ulu ae. Kan sing pertama sing urip yo mek langgeng. Maksudnya sing tak ngengeh, Pak Jack. Liyane kan tak dol. Yang sekarang jadi maskot kandangmu Ya, itu langgeng sama kembarannya. Nah, lahir lagi itu yang sekarang babone langgeng sing urip yo mek kuwi tok, Pak Jack. Liyane mati-mati. Ah, tak gawakne ngene sampean barongan kae. Manak tiga. Sing kalih betina-betina iku urip. Lahir sing lanange langsung mati Langsung panjenengan. mati. Ya. Wah, berarti lek tingkat kematian ning kandangmu kuwi piro al cemplene? Wah, akeh, Pak Jack, gak kelingan aku. Manak do brucut dene wulune kok. Berarti tingkat kematian memang tidak bisa dihindari ya. Ya, Walaupun kita sudah berusaha total maksimal. Nggih. Nah, sing ngopeni wong telu biung kabeh ngebiung ning kandang bisa dikatakan terpantau ya, Mam, ya. Memang kalau rata-rata kematiannya kuwi piye kok? Cek cemple lahir mati ngono apa kayak Lahir cek urip, Pak Jack, tapi enggak enek wulune, engko gang 2 jam 3 jam mati. Siapa dia kalau bukan Ola Olo Farm? Al, perjalanane ternakmu ki lek di delok ko YouTube. Lek diputer saka YouTube sing wis-wis kan mek manis-manisnya saja. Nggih. Nah, toh. Ya, Pak Jack. Dan mungkin aku nggak pengen ngrungokne sing ndak manise. Tapi tentunya untuk malam ini aku pengen ngrungokne kisahmu semulus di YouTube ataukah tertutupi kurang manise di YouTube. Nah, pertanyaan awal, Al. Pertanyaan awal ya iki ya. Ya. Wis duwe pacar durung? Oke, Pak Jack. Beh, oke. Oke, kuwi wong mau wedhus pacar. Sambil guyonan lur. Jadi video ini kita buat menjelang sahur. Kita memang golek suara hening. Karena lek usum poso ngene iki kan oke suara masuk ya. Iya, Nanti Pak. Takutnya untuk dari pihak YouTube-nya biasanya dolarnya kuning lur. Kuning kok lek wis merah berbahaya. Bahaya dalam akun channel kita. Al, pertama kali ini babakan wedhus ya. Iya. Diperkenalkan se Al, jenengmu kuwi asline sapa, omahmu ngendi? Nama Aldi, Desa Sumber, Sanan Kulon, Blitar. Desa Sumber, Sanan Kulon, Blitar ya. Ya. Kuwi kerep banget diunekne ning mbok menawa enek penonton baru yang baru gabung, pengen sambung silaturahmi dengan kita, sing ora ngerti kan malah ngerti. Aldi jenengmu kaya artis. Kuwi awakmu kuwi berangkat ternak iki tahun piro? Tahun 2019, Pak Jack. 2019. Nggih. Wis Covid apa urung kuwi waktu kuwi? Dereng. Pokok awal niku lho. Awal Covid. Awal 2019 pokoknya, Pak. Berarti meh-meh Covid ya? Nggih. Meh-meh Covid awal 2019. Bisa dikatakan sampai detik ini 4 tahun. Iya. Kena wong ngomong ya. Iya. Mau 5 tahun, meh 5 tahun. Meh 5 tahun. Meh Pak Jack. 5 tahun. Ini modal awal biyen berapa puluh juta? Modal awal itu induk. Induk, beli induk itu empat, Pak Jack. Papat. Wis dadi babon? Belum. Dere-dere. Bakalan. Nggih. Oh, bakalan. Bakalan. Memang milih bakalan apa nututne duit apa piye kuwi waktu iku? Nganu, Pak Jack, napa niku nututne. Nututne ya. Nggih. Awal kuwi indukan piro? Bakalan Sekawan piro? Papat. Bakalane, nggih. Habis itu beli lagi induknya Lintang itu. Limo. Nggih. Berarti awal limo ya. Ini urung produksi. Enam, enam. Oh, enam, beli lagi. Ya, beli lagi satu lagi. Heeh. Kuwi cara modalnya piro? Modalnya itu Cara di nominalnya duit no piro kuwi jaman kuwi? Ya sak kandange ndek wingi niku 6. Oh, pas di konten ya, sekitar 65 juta ya. Ya, itu. Sak kandange ya. Sak kandange. Wis start awal. Start awal. Sakrunge kuwi ngingu apa urung tau ngingu? Dereng nate ngingu, Pak. Maksudnya ngingu liyane ingon-ingon apa truwelu ngingu. Maksudnya ingon-ingon, maksudnya ingon-ingon sakrung kambing. Sadurunge mboten nate, Mas Jack. Urung tau ingon-ingon blas. Dereng. Lah, jare Pak Bukmu ngingu sapi, Mbak. Nggih, lek niku bapak ibu sapi. Sapi ya. Nggih. Berarti mulai ngopeni dhewe wedhus iki. Wedhus. Lek sapi ora ngewangi ngarit blas. Mboten. Ya. Mboten nate. Dari anak keberapa kowe iki, Al? Satu. Satu. Tunggalmu piro? Ya, satu. Siji. Anak tunggal berarti ya. Nggih. Dimimi, di pujo-pujo. Jadi harapan tunggal orang tuamu. Ha ta? Nggih. Saurunge wedhus kuwi iki memang wis lulus sekolah apa ngenteni lulus sekolah ngingu wedhus? Ngenteni lulus MTS namungan, Pak Jack. MTS terus ngingu wedhus. Bar iku dereng. Urung. Dereng. Derek Pak Like bengkel. Merantau atau di Merantau. Blitar? Merantau. Ya. Itu kon ndi ae merantaumu? Pertama Papua. Wah, sobomu ya ada yan. Papua. Nggih. Papua Barat. Terus Papua. Ya, pulang Mulai. Teng Jakarta. Dulu, wis teko ibu kota barang. Nggih, nderek Pak Like tunggale. Kuwi urung ngingu wedhus ya? Dereng. Heeh. Metu sekolah niku. Bar niku pulang lagi. Habis pulang ke Papua lagi. Balik neh rono. Nggih, 1 tahun setengah. Wah. Berarti sobomu ya adoh kuwi ya. Luar biasa. Nggih. Kuwi waktu umur piro kowe? Medal SMP niku umur, enggak keliru, 16 lah enggak. Sik 16 ya. Nggih. Sik cemplolo ngono ya. Nggih. Cara timun sik seger-segere. Terus bar ke Papua mulai. Bar keng Papua wangsul pulang, Pak Jack. Pulang terus di rumah arep kerja apa ya bingung. Terus bar niku dijaki dolan teng griyane rencange niku teng wedusan. Oh. Wedusan. Mulai wedusan. kenal wedhus. Nggih. Terus akhirnya tuku kuwi. Akhirnya remen-remen ngoten terus. Kono gekne kandang. Nggih, ibuke kula bejani, "Tukokno wedhus to, Bu, aku ben kaya kanca-kanca." Wis tuku ado-ado. Nggih, nang omah ae lah. Akhirnya tukokne. Ditumbasne niku. Penak men iki njaluk wedhus ditukokne. Ini ki ya biyen duwe wedhus golek-golek dhewe, iki penak men. Karena ya anak siji diuri-uri dan jadi harapan besar satu-satunya orang tua Aldi. Nah, saiki nek dari awal ngingu kuwi, Al. Wingi ngingu start berarti tahun awal 2019 ya, penake akhir 2018. Ngono ta? Nggih. Kuwi ki perjalananmu semulus yang kita up di YouTube sebelumnya, apa ya mengalami kendala? Mengalami kendala, Pak Jack. Habis beli betina 6 itu kan beli pejantan. Wah, tuku jantan. Nggih. Langsung tuku jantan. Beli Sing jantan. calon nggih bojo. Nggih. Bojone sing betina-betina kuwi. Betina ya. Lah, beli jantan kan ben iso mranakne ya apik-apik. Mergo dikawin. Iya, dikawekne. Kudu enek lanange ya, ora wedok tok sing iso meteng ya berarti. Beli beli jantan itu teko omah to, Pak Cek. Kula openi, terus wedhuse brai teng griya. Lah, ajenge damel kula ngawekne mboten saged ngawin teng griya. Ora iso ngawin. Nggih, padahal teng mriku nggih saged. Teng griya tapi mboten saged ngawin. Wah, akhirnya niku kudu gak tak terus nih, tapi kok Kudu gak mau ngene. Terus nih. Nggih. Pembelian berapa dulu jantanmu? 20, Pak Cek. 20 juta? Iya. Wah, berarti kan bisa dikatakan awal start langsung penake wong ngomong pemilihan berkelas. Harapanmu pada waktu kuwi piye dengan pembelian jantan seharga itu? Ben iso kaya wong-wong, kaya barongan lah, penak ngomong ngetoni anak ben apik-apik, terus ya iso payu larang ngono bae. Keliru lek milih, Pak Cek. Ndak iso ngawin. Ndak iso ngawin ning omah. Memang itu faktor perawatanmu atau kan jenengan tadi bilang sebelumnya bisa ngawin. Iya, tak? di sana. Di rumah belum ngawin. Memang sebatas ilmumu sing urung iso ngethukne wedhuse kuwi amprih iso ngawine, apa memang jantan ini sudah layak apkir atau gimana? Ketoke layak apkir, Pak Cek. Oh, layak Pun tuwek, apkir. Nggih. Oh, tuwek. Nggih. Di pembelian harga 2. Lah, terus masa blas ndak iso ngawin sak teruse teko nggenmu kuwi? Akhirnya mau dol neh apa dadi legen kandangmu iku? Nganu, Pak Cek, kula dol. Kula ijolne dara. Ijolne dara, wedok. Wedok. Sing supaya iso mana? Nggih. Heeh. Kira Kula dijolne ijolne dara. wedok. Mpun kawinan ngoten. Wis kawinan. Nggih. Teng griya manak mati pisan. Lah, Lah sing ijole jantan kuwi nggih. Anake apa babone? Sing mati. Anake lahir niku pun mati. Ket kon jero ngoten lho. Mati babone gang kalih dinten nggih mati. Lah dalah, akhirnya berarti tutup cerita. Nggih, pun niku Lanang mati. Kuwi mau sapane ijolne Dara metengan metengan mati ning jero, mati ning jero. Babone mati babone sisan. Melu mati pisan. Padahal nggih pun kula undangne dokter. Pada waktu itu memang mek dijolne sak nutute apa ya jek turah apa jek tambah? Kula tombok 10 juta, Pak Jack. Berarti nominal 30 juta. Ya, yang keluar. Terus berarti akhirnya tutup cerita di situ. Tutup cerita dalam arti dari modal awal pejantan tadi kan mati. Ya, Bisa dikatakan tutup cerita. Tutup cerita itu. Apa perasaanmu pada waktu itu? Wah, pas niku, Pak Jack, Pak Jack. Jan, ya piye ya? Jenenge wong open-open lek mati kan yo ngono kae susah, Pak Jack. Susah, heeh. Ya susah. Ya susah, ibu sama bapak untungnya nyupot, Pak Jack, bangga. Nyupot ya. Ya. Yo lek diopek apa kabeh nyawa iki sing diopeni bakale Bari mati. Mati. Lek mati ya wis liyane diopeni neh wong ya Sing jek iki. urip ya. Ya sing jek Emang urip. lek mati meneh wis ora kena diopeni. Hanya bisa dikenang ya. Iya. Ya bener orang tuamu. Seberuntung kamu mempunyai orang tua yang seperti itu, support penuh. Berarti kamu sangat beruntung terlahir dari orang tua sing bener. Mensupport terus. Nek biasanya kan enek hal ini iki. Tuku wedhus, pihak keluarga berat untuk mensetujui diberangkat di etawa. Heeh, rokok. Rokok sik ya, Pak Jack. Rokok, ben iso ngantuk. Mergawe Karena ini sing penjelasan. ditekokne pas kuwi dadi Lah, piye? Karo ngrokok sik, Pak Jack. Heeh, lah ngene iki mana-mana ndak ditekokne. Ini bukan menggugah memori kamu yang kurang enak, tapi mohon maaf buat kamu, ya toh. Ya. Tapi ini semoga saja ini menjadi motivasi teman-teman di luaran sana. Sing mbok menawa enek sing secerita karo kowe. Ora senasib lho ya, secerita dengan posisi panjenengan. Nah, pada waktu itu kan bisa dikatakan mentalmu bisa dikatakan kena mental apa enggak pada waktu itu? Mentale kudu ceblok ya, Pak Jack. Kudu ceblok ya. Ya. Wis kaya ndak kuat, Mak Jack. Wis mek ngalor ngidul. Wis tinggi rasan-rasan ya lah. Oh, Rono rene alah. Tinggi rasan-rasan dalam Oh, arti iki piye? Yo. Rasan-rasan penak apa rasan-rasan ndak penak pada waktu? Rasan-rasane ndak penak, Pak Jack. Sing penak ya mek dolan ngene sampean kuwi pas kuwi. Oh, berarti awal-awal dolan ngulon kecik bar kena mental iku ya, bar kepaten. Nggih, bar iku dolan ngene sampean, nang ngene sampean yo ngono Tambah kae lah. sekendel pisan. Heeh, ya sampean ngono kae, Pak Jack, tapi jalur, Pak Jack. Bar kan sama narah nih. Yo lek ngomah lanange mati apa wibabone dobrai, doro-dorone kawekno karo barongan, mbok menawa metu apik. Wonge muni ngono ya. Balik. Iya, Pak Jack kae tapi Wonge kae ya. Pak Jack sing dhisik. Sing dhisik ya. Sing saiki lho. Sing saiki wonge ya niki turu paling. Turu paling. Terus pada saat itu kena mental pisan mau ndak dolan ning kene sing jenenge Pak Jack kuwi pada waktu itu? Ya pertama jenenge dilokne ya kena mental, Pak Kena Jack. mental, ya. Iya, tapi bar wi sampean tuturi demen. Bar wi demen, oh bendina dolan rene. Oh, carane ngingu kan sampean warai, Pak Jack. Ngene dianakne, engko lek metu cemplek sing apik demen ya dingoni. Lek jire disotir didol cemplek, diperes susune ae, didol susu. Ya, terus kula lakoni niku ya niku ibu remen manak cemple lintang nika. Lintang iki berarti manak pertama di kandangmu? Apa saurunge wis tau manakan cemple? Pun manak cemple. Tapi sanes Duduk lintang. Nggih. Duduk babon ke lintang. Sanes babon ko lintang. Gredekan dari awal ngingu 6 doro dere wi mau. Iku mau tahan sampai saiki apa kadol? Hasil Anak-anakane. pertama, anak-anakane. Anak-anakane didol, Pak Jack. Didol ya. Nggih. Berarti mulai dapat hasil itu selang berapa tahun dari start awal? 2 tahun setengah. 2 tahun setengah lagi enek hasilnya ya. Nggih. Apa yang kamu alami sebelum 2 tahun setengah kuwi? Dari hujatan, penak dikatakan cara bahasa kerennya saya kan hujatan, cara basa mbiyene kan rasan-rasan ya ta. Nggih. Kok ngerti awakmu dirasani ngono kuwi? Yo ngerti to, Pak Jack, wong sing ngrasani iku omong kambek kancane aku, Terus ngomong ning awakmu. Ngomong neng aku. Oh, iya ya, rono rene dirasani. Pancen ya iya, kan ngono ya. Heeh, pancen yo yo. Wong cah kuwi ya ula-ulu lho. Enek sing muni ngono barang. Oh, enek sing muni ngono. Heeh, dolan rono dikonone oh. Apa yang membuat kamu tidak lupa dengan rasan-rasan kuwi? Sing Yang memorinya marai, sampai teringat sampai sekarang. Sing marai semangat nggak lupa iku dikono, Mas. Wong cah ula-ulu ae lho. Cah ula-ulu ae. Wong cah ula-ulu ngono. Berarti tercetus iso dadi. Nama Ola Olo Farm kuwi karena kuwi ya. Karena sampean ngomong aku anggere dolan ini sampean-sampean aku kan wadul sampean, Pak Jack. Bah, aku ya delok ning ngene lho, Pak Jack. Ya ben iso kaya kancane lah, ben gak ula-ulu ngono. Wong ya ula-ulu ae lho, al gene to dilokne enggak usah nesu to, wong ya ula-ulu. Ya aja ngono to, Pak Jack, aku tulungono to aku. Terus ya iku manak lintang kuwi, terus sampean aku bingung, farme opo iki? Daftari. Liyane yo duwe farm, malah jenenge Ula-ulu Farm ae. Akhirnya jenenge Ola Olo ya. Akhirnya jenenge Ula-ulu Farm ae ben bangga. Apa sing jenenge Ola Olo kuwi? Ya sampean kuwi. Jenenge Ula-ulu Farm ae al ngono. Nama dari seorang temen yang mungkin kurang enak tapi sampean kemas menjadi penyemangatmu, berarti Ola Olo sing maune. Nah, ini kan banyak nih komentar kita unggah di YouTube ya. Banyak yang komentar, "Mbok diganti nama farme aja Ola Olo kesane." Berarti memang mempunyai arti yang luar biasa ya di farm kamu itu. Iya, Pak Jack. Wis mempunyai arti yang luar biasa. Akhirnya malah semangat, panggah ngingu. Panggah ngingu. Nggih, bapak ibu yo nyupport, wis nggak enek liyane bapak ibu sak donya sing nyupport ngono iki, Pak Jack. Akhirnya biasa pulih berarti ya. Mental. Nggih, terus Sampai belajar. tekan saiki ya. Nggih, belajar ini sampean sampai saiki iki. Dulu waktu panen itu ya toh, waktu panen itu kan mau dol kabeh. Termurah penjualan harga berapa? Hasil breeding. Termurah 2000 setengah. Itu 2 juta panen setengah. awal? Ya, Panen awal. Panen awal. Ya? Heeh. Itu terlahir dari induk harga berapa? Induk harga 4 juta. 4 juta ya. Ya. Itu yang harga 2,5 laku harga 2 juta dari 2,5 juta dari induk pembelian 4 juta. Ya. Itu kembar berapa? Satu atau dua? Kembar dua. Dua. Sing satu, sing sijine ya rego 2,5. Sing sijine 2700. 2.700 sama 2,5 terlahir dari induk harga 4 juta. 4 juta. Berarti bisa dikatakan kalkulasinya dua ekor itu 5 juta 200 yang terlahir dari induk 4 juta tadi. Nggih. Berarti panen awal langsung bathi ya? Panen awal ya yang itu, Sing Pak kuwi. Jack. Nggih. Nah, maksudnya dari induk itu loh, langsung bathi. Bathi. Soalnya pembelian induk kan 4 juta. Nggih. Terus hasilnya anaknya kembar dadi 5 juta 700, 200 ya. 200. 27 karo 25. Iya. Nah. Perasaanmu panen pertama piye kuwi? Muarem apa ya jek rumangsa kurang dengan hasil itu pada waktu itu? Marem, Pak Jack, mergake iso mana terus Payu. Payu kuwi ya wis marem, Pak Jack. Wis marem ya. Rada pulih hatine cara wong. Cara tak sing termumuh tatu kuwi mengke ki rada-rada garing ngono ya. Rada Kena diklenteki ngono ya cara. Maune pomo wong mrengute malih rada iso guyu. Ampre ndak mrengute ombenen kopimu. Nah, iki pertanyaannya rada sakral nih. Aku nyilih rek, engko mau go balik rek. Oh ya, ini ki Pak Jack. Pada waktu itu gredekan pertama berapa cemple? Kan induknya 6 tadi. Itu lahir 7 gagal satu ya? Iya. Apa 6 gagal satu? 7. 7 gagal satu. 7 gagal satu. Heeh. Dari 6 itu mana serentak atau tartir mana? Apa nek sing macet teko sprene apa ya mana kabeh? Mana kabeh, Pak Jack. Pas kuwi Serentak apa ya gang suwi-suwi? Gange enten sing 2 wulan, enten sing sak wulan. Oh, berarti bisa dikatakan kan terenten ya. Nggih. Anake ndak sampai gang berbulan-bulan atau bertahun. Ndak. Panen pertama dari gredekan pertama kabeh ya, itu berapa cemple? Itu Lek cik kelingan lho ya. Panen pertama enten sing manak setunggal, enten sing manak kalih, enten sing manak tiga. Oh, enek manak telu barang. Ya. Ada yang manak Pirang tiga. cemple kira-kira lek kelingan? Lek anggak nek kok nek duwite paling ya entek duwite. Kelingan paling ya iku nganu, Pak Jack. Cemple 12, Pak. Cemple 12. Mergo enek sing manak siji, liyane loro-loro karo telu. Telu. Oh, penake wong ngomong pomo dirut loro kabeh. Nggih. Berarti bisa dikatakan pada waktu itu panen pulih ya. Pulih pun ndak pada waktu sak panenan? Dari Pulih, Pak modal Jack. Pulih sak kandang. Mergake kena lintangku. Kena Pak Jack. lintang. Ya. Tapi pomo gak enek kena lintang, pulih. Pulih ndak? Urung kena lintang urung pulih, Urung Pak pulih. Jack. Ya. Kan 12 cemple. 12 cemple termasuk lintang atau bukan? Iya, Termasuk lintang. Termasuk lintang. Kita untuk lintang belum kita tanyakan ya. Termasuk lintang. Terus tadi penjualan kan minimal. Oh iya ya. Termahal harga berapa induknya? Termahal induknya Pembelian selain yang mati loh. Nek mati penak dikatakan kan kalkulasinya tadi pembelian jantan 20 juta, cik tombok 10 mergo dijolne akhirnya kan 30 juta. Nah, itu kita tutup cerita dulu ya. Sing 6 iku pembelian termahal harga berapa? Sing 6 termahal 8 juta. 8 apa 10? Kemarin 10 jadi. Oh iya, 10 yang juta. satu ya 10 itu. 10. Lah, dari induk 10 juta itu melahirkan anak yang laku berapa? Laku hasil pertama toh, Pak. Mana pertama? Pertama ya 2,5 juta itu. Yoan. Nggih, Berarti bisa pokok dikatakan belum cemple. pulih. Nggih. Oh, ada yang pulih punjul, ada sing kurang Ya, pulih. sing kurang, ya. Oh, berarti layak muni urung nutut awal modal awal. Nggih. Tapi ketika terjawab lintang bagaimana itu perasaan? Lah, itu marem, Pak Jack. Marem. Oh, jantane tukone jantan kambek dara iku Pule. Pule. Heeh. Lho, kok pule ngene? Terus ibu, wah, lintang iki payune 50. Berarti kan lek modale jantan karo nganu iku pulih, Pak Pulih, Jack. Ya. Heeh. Terus urung cemple liya-liyane kuwi. Lintang kuwi nek kembarane apa ora? Enten. Heeh. Kembarane payu berapa pada waktu? 10. Itu umur berapa? Umur 2 minggu. 2 minggu langsung laku 10. Ya, itu kan yang apa itu yang terjual dulu kembarannya lintang. Kembarannya itu terjual 10 itu ibu wes marem banget, Wis Pak. Marem banget. Mergake 2 minggu cek cemple urung sampai pusere ucul Pupak, kae wis wis payu. Payu. Wah, kok ngene dikawekne ne Pak Jack karo barongan. Bar wi ibu muni, "Sok lek braine digawa rono." Pada waktu itu lintang terjual sedemikian rupa, walaupun kita tahu, ceritakan pada teman-teman prosesnya bagaimana, kok iso jiremeng kan payune 50. Prosesnya itu memang api urung dikontesne payu larang apa ya dikonteskan dulu? Dikonteskan dulu, Pak Jack. Dikonteskan dulu. Iya. Apa pendorong panjenengan ngerti lek lintang iki spek kontes? Ya sing marai sampean kuwi demi iki disetut al. Ngono terus. Oh iya, Pak Jack, terus kula openi manut sampean kon ngemiki sedina ping 12. Kuatmu ping pira pada waktu itu? Kuate ping 10. Ya di apa korupsi loro. Korupsi loro. Iya. Mergo ndak kuat, Pak Jack. Padahal tiang tiga, Pak Jack, sing nangani. Bapak, ibu, Bapak, ibu kula. Awakmu. Padahal kula bengi tok. Ngene ndak kuat, Pak Jack. Nggak kuat ya. Lek ijen kaya sampean bre ya biye. Awan sampai bengi bre. Tapi membuahkan hasil enggak pada waktu itu pada waktu itu langsung dibawa kontes atau nunggu sampai ora enek-enek kontes? Itu umur 2 bulan, 2 bulan setengah nopo 3 bulan niku. Niku langsung enten kontes ketepaan niku. Kontes pertama kali lintang. Iya, saya ya belum pernah ikut kontes, ikut kontes ya bawa lintang itu di Pasar Srengat. Heeh. Teman-teman ngadakan dulu waktu Covid itu. Ya, itu. Prestasi atau enggak itu pada waktu itu? Berarti kontes pertama ya? Ya. Pertama kontesnya lintang, juga pertama kamu ikut kontes. Ya. Itu prestasi enggak? Prestasi, Pak Jack. Dapat Di kelas- nominasi berapa? E itu lintang juara satu. Langsung juara siji. Ya. Nah, perasaan Pertama. bagaimana itu bawa pulang? Wah, marem ndak umum, Pak Jack. Pada waktu jenengan bawa itu mau gawa dhewe apa ya karo Pak Ibu? Kula beto piyambak bidale. Bapak Ah, Ibu bidale. Nyusul. Nyusul. Berarti kan menyaksikan di situ langsung. Iya. Heeh. Perasaan satu keluarga bagaimana? Walaupun belum payu loh ya. Mau marem, Pak Jack, marem ndak kena dijoli. Duit. Nggih. Marem ra umum mergo pengen duwe wedhus kontes, Pak Jack. Perasaan bagaimana tentang lintang pada waktu itu? Wah, iki wis juara, ra pengen tak dol atau piye, apa pengen payu luarang pada waktu pas juara-juarane? Pas juara-juarane ndak pengen didol jane, Pak Jack. Ndak pengen didol ya. Nggih. Pas pertama kali memori ikut kontes pertama kali langsung juara satu. Juara satu. Iku lho tuh malah didol kuwi kepiye ceritane? Yo akhirnya apa iku disetut terus Kontes lagi. Konteskan lagi. Oh, kontes kedua. Ya, Belum, berarti masih di jenengan, belum laku. Belum. Nah, kontes lagi kelas E. D. Oh, D. Di naik kelas. Oh, naik kelas. Ya. Itu nominasi berapa? Juara dua. Oh, juara dua. Ya. Pada waktu itu mau lagi naik kelas atau sudah maksimalnya di kelas? Naik kelas. Naik kelas. Ya. Oh, juara dua. Juara dua. Berarti kontes dua kali, podium dua kali. Dua kali. Sebelumnya itu pernah ikut kontes apa belum? Belum. Belum ya? Belum. Berarti mendaftar dua kali itu podium terus. Podium terus. Setelah itu Setelah itu kontes lagi enggak? Enggak dijual. Enggak, maksudnya sampean itu ikut kontes lagi dengan bawa gaco lain atau belum? Belum. Berarti Kalau ternakan saya sendiri belum. Belum pernah. Berarti hasil breedingmu ikut kontes dua kali, dua prestasi. Iya. Berarti belum bisa dikatakan podium terus. Podium terus. Terus lakunya Lintang ini di kelas apa dulu? Di kelas D. Nah. Sing gawa sapa kuwi sing gawa? Sing gawa payune ta Pak Jack? Heeh. Sing gawa ya Pak Jack. Digawa dibeli Ali Rizky. Heeh, pada Jepara. waktu itu. Ya. Itu kelas apa? Kelas C. Kelas D ya? Ya, kelas D. Kelas D. Nah, kelas D kita ambil lalu dibeli Ali Rizky Jepara. Ini asik, ada kontennya aja nih ya. Nggih. Kalau bisa disimak di Ola Farm, kita konten dulu waktu pengambilan. Pada waktu itu ki didol, kuwi perasaane luwih marem nampa duwite apa ya memang karana sing marani Pak Jack kuwi malah ndak penak didol atau gimana? Yo. Kan tadi awalnya, wah, ora pengen tak dol. Kontes pertama langsung juara siji. Iya. Marem. Marem. Lho, begitu diparani peh sing marani Pak Jack didol apa karena ya memang wis teko regane? Pun teko regane Pak Jack. Memang ada target di situ. Ada target. Kalau laku 50 saya jual. Kan pertama 30. Belum ingin dijual. Habis itu Prestasi lagi. Prestasi lagi, ya itu udah Terus teko regane memenuhi kuwi. Pada waktu itu, setelah itu dikonteskan lagi enggak sama Ali Rizky? Ini walaupun kita tahu loh ya. Ya. Biar teman-teman ini Itu Sabtu diambil sama Pak Jack, sama siapa itu? Sendiri saya Oh, datangnya. Sendiri. Sendiri. Ya. Diterne neng omahe Ali Rizky kono, teko kono Minggu jare sampean Pak Jack. Iya, Minggu. Minggu isuk apa Setu isuk? Langsung. Oh, langsung. Nah, Sabtu bawa, pagi kan Minggu Nyampe sana. Nyampe sana. Dan di Oh. sana ada kontes. Di sana dapat kabar Minggu itu dilombakan juara satu di Jepara. Juara satu lagi. Juara satu lagi. Di Jepara ya. Ya. Nah, perasaan gimana? Getun, melu marem atau apa campur? Melu marem Pak Jack, mergake ya. Apa iku Mas Ali ngewehi dhuwit 50 iki enggak rugi lah teko Enggak rugi, kono. ya. Juara kan kono marem, kene ya marem Pak Jack. Setelah itu prestasi lagi ndak? Atau ya wis cukup ngono terus didol karo kono? Itu dapat kabar dikonteskan lagi nasional nopo teng Temanggung. Temanggung. Nggih. Blitar kan ndak tigone? Oh, Blitar lagi, Ding. Ah, Blitar lagi juara berapa itu? Juara lagi, juara dua kalau enggak. Juara dua. Iya, kalau enggak salah loh Pak Jack. Setelah di Jepara ya? Ya, setelah yang punya Ali Rizky. Juara dua kalau enggak salah. Terus kontes lagi Di Temanggung. Temanggung. Iya. Setelah itu kontesan lagi Setelah itu Ponorogo kayak. Oh, Ponorogo. Nah, Ponorogo. Iya. Kalau nggak salah loh, di sana kalau nggak salah ada empat prestasi kalau nggak salah. Itu trofinya kalau nggak salah 6 popiron. Lek nggak lali loh ya. Ya. Habis itu dijual. Dijual. Ya, Nah, dibeli sama Abah Sapi. Dibeli sama Abah Sapi. Iya. Sempat dikonteskan nggak di situ? Lek sampean krungu. Mirenge kula mboten. Payune. Payune teng Pak Yanto Lumajang. Arya Wiraraja ya. Ya, Pendeta Arya tok Wira. berarti ya. Ya. Setelah itu dapat kabar lagi enggak posisi Lintang itu sekarang di mana? Kan itu maskot kamu yang sangat berkesan. Ya. Itu Nyandi itu ngerti berarti. Mboten. Kehilangan jejak ya. Bar Lumajang niku mboten mireng teng Wis pundi. kehilangan jejak. Ya. Heeh. Berarti dari kita ambil terus dibeli Ali Rizky, beli Abah Sapik, Yanto. Berarti ya penake wong ngomong sing nuku kan pemain kabeh. Nggih. Nah, hitungannya sudah dari hitungannya hitung kan ngono ya. Nggih. Nah, berarti kan memang barangnya yang menjawab. Ya. Bukan karena blesekan atau gimana. Nggih. Sing nuku duduk koncone atau dulure kan ngono ta. Nggih. Lek kembarane tadi. Kembarane itu di Lampung. Di Lampung? Terjual di Lampung, ya. Itu di sana dinamakan Bintang. Bintang. Sama yang punya. Dari rumah saya belum ada namanya itu. Belum ada namanya. Ya, Prestasi enggak terdengar kabar sampai Di sekarang? sana. Melu marem iki, Pak Jack, krungu kabar Juara. Juara, ya kelas juara. B napa-napa ngoten lho. Juara ya Melu marem prestasi. pisan. Nggih. Oh, berarti anak barongan iki lahir sak babon ning nggonku lanang wedok ya juara kabeh, marem ah, Pak Jack. Marem ya. Ya. Pada waktu itu kan lahir dadakan pertama. Punya pengalaman ndak carane nulungi cempe pada lahirnya Lintang dan Bintang itu? Ndak punya, Pak Jack. Itu kan lahir sing nulungi Pak Jack. Selo kajang kula tasik tilem ya, Pak Jack. Sampean teng kandang basan. Moro ngono kok pas Lintang manak kambek ya. Bintang iku mana? Kita buatan konten kan ada itu. Ada. Nah, kalau nggak salah konten ke-8 atau ke-10 konten pertama akun ini dibuat ya. Nggih. Itu. Dari itu kan manise, pahitnya lagi. Lainnya itu gladi geradakan pertama urip kabeh apa nek sing mati? Wah, Urip kabeh. Wong nek sing mati. Geradakan itu, geradakan awal. Geradakan awal bar niku kan manak Kedua. Ya, manak kedua niku sing urip mek Padang Bulan niku Tok. kambek Kembarane. Tunggale. Oh, liyane? Liyane mati kabeh, Pak Jack. Babon lima Mati kuwi kabeh. Ping pindho lho, Pak Jack. Kan babone Padang Bulan mek kawin mergo anak iki umur sakmene lekas kawin neh to, Pak Jack. Liyane kuwi wis manak ping pindho. Kuwi mati kabeh. Mati kabeh. Ndak enek wulune, Pak Jack. Ayo. Ping pindho Urung kuwi. wayahe apa memang prematur? Apa memang piye? Yo sampun jane, Pak Jack. Apa yo mergo corona apa nyapa kuwi ya, Pak Berarti Jack. di tingkat laktasi kedua mengalami banyak kegagalan. Kegagalan lagi. Heeh. Di pada waktu itu walaupun kamu sudah nampa rasa penak ning ati, nggih tombo awal enek hujatan, enek anunan. Iki ceklek neh. Terluka lagi atau sudah punya bekal gimana? Anak kedua mati kabeh wi mau. Wah. Yo kan, Pak Jack, rodok piye ngono ya, susah neh, Pak Jack. Rodok susah neh. Nggih. Terus akhirnya kan nggih tombo apa nggak susahi ngedoti Padang Bulane kuwi, Pak Jack. Jadi Padang Bulan Ya. nyelipur ya. Nggih. Wah, tan mati-mati ngono. Berarti kan Untungnya Padang Bulan kambek tunggal-tunggale urip, Pak Jack. Urip. Urip. Kembar pira, kayak telu ya? Ya, kembar tiga. Heeh. Dan sekarang kembarannya masih di rumah kamu. Ya, masih ada. Heeh. Padang Bulan terakhir dari Ola Olo. Nah, kembarannya juga masih di sana. Kembarannya lanang wedok? Betina-betina dua. Berarti geradakan kedua sing urip mek telu kuwi. Nggih. Walah, wis ketutup kepalu ya kuwi. Nggih. Berarti ditambani sak peranakan tok. Nggih. Nah, pendorongmu piye kok panggah semangat? Panggah semangat, bapak ibu iku panggah nyupot, Pak Jack. Panggah nyupot ya. Panggah nyupot. Aja menurutmu kok panggah disupport karo wong tua. Panggah nyupot terus nyetut Padang Bulan kuwi rung sampai dikontesne teng griya. Pakan gendruwo. Payu, Pak Jack, payu 40. Wis, ditombo neh iki Tombo neh. aku ngono. Selain dari geradakan awal tadi kan panen. Nggih. Nah, salok ya payu 2.500. Geradakan pertama selain Lintang termahal harga berapa payu ini? Selain Lintang tunggale iku, Pak Jack, termahal Bintang. Termahal 10 juta ya. Liyane 2.500. Nggih, pokoke. 3.000, 4.000. Nggih. Hah. Iya. Enek sing semono ora? Enek sing 3.000, 4.000 ora? Dereng. Ora enek. Dereng. Payu larang dhewe ya mek 2.700.000. Kuwi. Nggih. Terus larang dhewe Lintang. Larang dhewe pokoke teng griya niki sampai sakniki lho ya, Pak Jack. Iku anak barongan banget. Panggah kuwi ya. Sing liyane anak barongan belum. Di bawah 3 juta sian. Nggih. Ya semono kuwi, Pak Jack, 3 juta. Terus sampai saiki manak kepiro? Sampai detik ini. Tadi kan laktasi 2 cudel. Ya. Mati. Mati. Sing urip Padang Bulan sak kembarane. Nggih. Nah, iku manak neh neh apa saiki jek do meteng? Pun Manak neh? Manak malih. Oh, sing dikonten kae. Nggih. Iku Sing urip sing sik mati neh. Nggih, pokoke kan mati ping kalih, Pak Jack. Sing urip sing tak kawekne kalih barongan pokoke. Teng griya nenten cemplek niku. Betina-betina. Lahir tiga. Babone langgeng. Bah, Kan sing pertama sing urip ya mek langgeng. Maksudnya sing tak ngengeh, Pak Jack. Liyane kan tak dol. Yang sekarang jadi maskot kandangmu itu langgeng sama kembarannya. Nah, lahir lagi itu yang sekarang babone langgeng sing urip ya mek kuwi tok, Pak Jack. Liyane mati-mati. Ah, tak gawakne ngene sampean barongan kae. Manak tiga. Sing kalih betina iku urip. Lahir sing lanange langsung mati Langsung mati. Ya. Wah, berarti lek tingkat kematian ning kandangmu kuwi piro, Al, cemplene? Wah, akeh, Pak Jack, gak kelingan aku. Manak do brutu dene wulune kok. Berarti tingkat kematian memang tidak bisa dihindari ya. Ya, Walaupun kita sudah berusaha total maksimal. Nggih. Nah, sing ngopeni wong telu biung kabeh, ngebiung ning kandang bisa dikatakan terpantau ya, Mam, ya. Memang kalau rata-rata kematiannya kuwi piye kok? Cek cemple lahir mati ngono apa kayak Lahir jek urip, Pak Jack, tapi enggak enek wulune, engko gang 2 jam 3 jam mati. Lahir urip tapi memang belum normal. Nggih. Ndak kabeh ndak enek wulune, Pak Jack, liyane ndas. Kupingnya ndak enek lho, Pak Jack. Beh, Ndak ora enek enek kupinge apa ora ndak- ndak enek wulune. Oh, ndak enek maksudnya. wulune. Ya. Ngono. Lek dikalkulasi, Al, dari awal sampai sekarang, Al. Modal sama perawatan lek bau gak usah dihitung. Soalnya baune wong regane beda-beda dan tidak bisa diukur. Dari modal awal sampai sekarang ki kena diarani wis oleh untung apa cek buntung? Mpun oleh untung, Pak Jack. Oleh untung ya. Dari penjualan cemple pertama dan lintang sama bintang dan juga padang bulan. Ya. Wis di total lah duit piro, Al? Kelingan apa ora? Lek kalingane sing Sing gede-gede. Nggih, sing gel-gel, Pak Jack. Sing cilik-cilik entek gak pitik ya. Mboten, Pak Jack, bangga mlayune. Krungu kabar kan ngene, hobi kamu sebelum walaupun sekarang ki mbuh ya, kan jenenge cah nom kan jenenge hobi kan piye ya, jenenge hobi kan temen. Jadi ini hobi ayam ya an. Hobi panjenengan, Pak Jack, tapi saiki wis rada suda mergo kego wedhus. Mergo wedhus ya. Nggih, pun suda lah. Cara ning pikiran piye, Al? Ning pitik kan aku belum di dunianya. Cara ning ati tenang ndi lek wedhus? Anteng wedhus, Pak Jack, lek Anteng wedhus. Main pitik aduan lho, Pak Jack. Lek liyane kula mboten ngertos. Anteng teng wedhus. Ning pikir ya. Nggih. Nek duit kan ndak nek Ndak nek sing iso mbates. Nggih. Berapapun itu garek pembawaan orangnya. Ya. Titik oleh wong nyaman Nah, kan ayam. Oke, oleh kurang nyaman tetep kurang. Heeh. Iku berarti awal dia jek nyambi botoh-botoh ngono kuwi lek pitik kan yo Awal wis ora sah isin-isin lek tak takoni. Awal iya, Pak Jack. Berarti soba-soba ngomah biyen, soba-soba kandang biyen isik ngono kuwi ya. Isik Gencar-gencare. Ya, dolanan pitik, Pak Jack jian. Cek turut dolanan yo aduan kuwi. Lek sekarang, Al, modal Sekarang awal kuwi sampai saiki ki bisa dikatakan wis badi apa urung, Al? Badi, Pak Jack. Badi ya. Ibu barang pun kan Berarti sing ning tulisi to karo ibu, Pak Jack. Oh, ditulisi. Iya. Payu Pokoknya semene, ngene, semene. Anu. Ditulisi kabeh. Iya. Wah, Ditulisi, Pak Jack. Di total badi, Pak Jack, punan. Wis badi Gawe ya. kandang malih niku mulane. Ku Walaupun berarti aset yang sekarang di kandang iku wis termasuk free apa urung? Free. Free wisan ya. Wis gak duit, cek jujul apa urung? Jujul gawe kandang iku, Pak Jujul Jack. sik gawe kandang Iya. ya. Pun free. Berarti bisa dikatakan orang berhasil ki enggak enak ukure. Nggih. Tapi ketika dia nyaman, berhasil kan enggak mek karena materi ya, lek menurutku ya. Berhasil karena kena kita tombo pikir, kena ki lek ngladeni ati ya toh. Lek ngladeni materi ya engko di total awal berapa, sekarang berapa. Iku lek kandang kan sekarang kandangnya ada dua ini. Nah, yang dulu kan satu, dua, tapi sing sisih mek nggih transitan ya tanah omah ya. Nggih. Dua kandang ini beserta isinya asetmu ini. Sama hasil penjualanmu totale dari 4 tahun belakangan ini kuwi jek nimpah apa apa jek min? Nimpah, Pak Cek. Jek turah ya? Turah. Ah, luar biasa. Alhamdulillah sakniki pun turah. Turah ya. Nggih. Kuwi aset ning kono wis free kabeh? Pun. Kandang free? Kandang free. Kandang free, Isine. Wedhus wis santai. Pun. Berarti pomo ngomongne kuwi mbiyen pomo duit utangan wis kesaur, cek bati baboke. Babak nggih. Oh, luar biasa. Berarti bisa dikatakan sudah temu titik. Wedhus ki carane oleh duit piye, berarti sudah temu titik ya. Ya. Harapan kamu ke depan bagaimana ini? Harapane ya panggah ngingu wedhus niku lek iso anu, Pak Cek, gadah yatra nggih ditambahi malih kandange. Harapane. Yang asumsinya harapannya Harapane supayane kepiye kok? Supayane ben iso kaya kanca-kanca ngono, Pak Cek. Panggah ya diiseni panggah breeding ngoten kalih susu, Pak Cek. Ale susu. Nggih, tapi lek pas besang mantu apik ya alhamdulillah, lek mboten nggih didol kabeh cemplene mawon, diperah susune. Perah susune. Lek marai sampean ngoten. Berarti sedikit banyak ilmu yang kita dapat kuwi kan ndek enek ukure. Golek ilmu nggak enek batese. Ya toh? Nggih. Berarti kan sudah dulu pemikiran seperti ini ada ndak di awal-awal? Belum, Pak Cek. Belum ya. Merasakan apa itu carane wedhus piye ta mrene kok wong-wong iso bathi yo ngopeni anak bojone yo wareg, sawang-sawang sing didolani. Iki setat-setat awal-awal mikir ngono ya. Nggih. Ini sampean niruh dolanine sampean meresi susu. Ya dol cemple. Oh, terus bar niku nggih tanglet sampean ya breeding. Babone sing lumayan-lumayan lek metu apik ya disetut. Lek sedeng sire didol ya didol, lek dingu ya dingu, engko susune diperah didol al. Aman lek mbejani ngoten nggih. Ngono kuwi ya. Nggih. Pak Cek wonge turu ya ini. Turu paling lek Pak Cek dhisik lho. Lek sing saiki ya melek. Melek. Lek sing saiki. Mergo saiki ya penak. Oke. Sangat menarik sekali mengulas kisah Ola Olo yang mungkin panjenengan semuanya hanya kita konten untuk manisnya tas juara, payu larang, panen kita konten, dan hari ini kita berkesempatan untuk mengulas balik sejarahnya berdirinya Farm Ola Olo. Dan tadi sudah kita tanyakan awalnya apa jenenge Ola Olo. Ternyata pengen ndak merubah farmmu itu? Ndak, Pak Jack. Itu berarti sangat berarti ya? Ya, sangat berarti. Dan membawa hoki mungkin ya? Ya, membawa hoki. Walaupun dirungokne iki ajane kok loyo, kurang mening ngene rumah aku iki lek cara Ola Olo. Tapi mungkin ngertine awakmu kan Ola Olo kuwi. Jadi ya piye ya? Ya mergo tak Jane aku pengen ngene, Lur. Jenenge farm iki diganti, tapi mungkin karena keola-oloannya iki piye ya? Ya biasane ngene lho. Ora mek sing apik-apik tok biasane sing dadi kondang iki. Sing elek-elek ngene iki gampang iso. Maksudnya kan enak lek ngelingi ngono lho. Nah, dari Etawa ini selain materi keuntungan yang kamu dapat apa? Selain materi. Selain materi dalam arti biyen kan sing dibingungne masalah hasil nih. Nah. Nggih. Nah, hasil yang seberapapun yang sudah kamu dapat. Aku ndak ngomong nih piro hasilnya, wong aku wis ngerti nek sepiro hasilmu kuwi mesti kurang. Jadi makanya di lain dari materi apa yang kamu dapatkan di Etawa ini? Selain materi ya. Apa ya oleh pacar, apa oleh piye? Ya oleh. Ya demenku awor sampean ta, Pak Jack. Ngerti awor wong kono-kono sampean jaki metu. Dolan rono-rono. Oleh Terus dulur. Oleh dulur. Malih ngerti wo. Maksudnya enggak asing lah kambe aku, ya matur suwun kalih sampean. Oke, Wis dulur penak oke ya. Dulur rono-rono enggak bingung lah ampiran. Mampir rene ku kenal, mampir rene ya Oleh kenal. kopi gratis. Ya, oleh kopi gratis, Lur. Berarti keuntungan yang kamu dapat selain materi, enake wong ngomong malih Roh njaba. Njobo. Dan kamu mungkin di luar konteks hobimu dulu kan mendapat banyak teman atau banyak dulur baru di duniamu. Ngono ya? Iya. Apa yang ngono apa ora? Nggih. Ngono ya. Yang dulu mungkin ndak tahu kamu karena wedhus, malih ngerti awakmu. Sing pernah ndak awakmu diceluk wong sing awakmu ndak kenal ngono? Ya pernah, Pak Jack. Wah. Pernah. Perasaanmu piye ngono kuwi waktu itu? Ya marem, Pak Jack. Marem, ya? Mergo lek nyeluk ya kuwi lho, mergo Ora lho. Sampean lek jenenge mau lho. Ora lho paham ngene iki. Oh nggih, aku ngono. Itu kira-kira menurut kamu, walaupun itu kan coro mungkin kan pas liwat pas simpangan, pas di simpang. Menurutmu itu teman dari kambing apa dari mana? Kambing, Pak Jack. Kambing, ya? Mergo Nyeluke Ola Olo. Ngertine Ola Olo iku kan Enggak, kambing. Berarti enggak diceluk Aldi ngono ya? Mboten. Ola Olo paham ngene. Oh nggih. Marem ndak diceluk wong sing awakmu ndak kenal ngono? Marem, Pak Jack. Marem ya. Marem. Maune gak ngerti malih kenal wo. Mergo paling yo ngerti wo Ola Olo paham bocah iki. Bocah kuwi to. Oh. Menteles kayak ngene iki to. Oke teman-teman, jadi seperti itu cerita kisah Ola Olo Farm. Masih adakah cerita pahit yang belum kamu ceritakan sepanjang video ini berjalan? Sudah, Pak Jack. Wes ya. Iya. Iki golek tak tekokne bocah iku nangis, Lur. Karena mungkin masih ada beberapa yang belum kita tanyakan, mungkin mbok menawa konco, dulur, temen, setelah video ini kita tayangkan ada komentar yang suruh menanyakan, kita buatkan konten lagi. Iya. Nah, karena bocah ya cik cilik, Lur. Kalau umurmu berapa sekarang? Sekarang 23. Asetmu yang di rumah ini sekarang berapa? Sudah nominal ratusan juta atau di bawah 100 juta? 100 juta lebih. 100 juta lebih. Yang modalnya tadi, ini mohon maaf kita nggak membicarakan tentang sisi negatifnya loh ya. Iya. Wis diomongne pisane, nggak ngomongne pamer ya. Nggih. Tadi kan kita cerita awal. Iya. Berangkatnya di bawah 100 juta. Aset yang kamu miliki, kandang dan kambing sekarang 100 naik atau 100 bisa di, 100. Sudah dinominalkan masih puluhan juta atau ratusan juta gitu aja. Ratusan, Pak Jack. Sudah ratusan ya. Iya. Luar biasa. Umur kamu berapa sekarang? 23. Wis duwe pacar, calon bojo apa urung? Dereng. Ndak, ngen-ngen duwe ndak arah ke situ? Ya gadah to, Pak Berarti Jack. Awakmu sehat ya, Pak. Kita doakan sama-sama teman-teman narasumber kita, semoga mbok menawa sir duwe bojo, muga-muga ndang dicedhekne jodone. Ndang dicedhekne rezekine, peternakannya semakin berkembang, sehat bocahe lan bapak ibuke ya juga sing diopeni. Amin. Ora mau amin nih? Amin. Oke, Al, mungkin engko lek kesuwen, iki wis termasuk kesuwen, ndak blenger sing ngrungokne ya toh. Nanti bila ada yang kurang kita tanyakan tentang apa atau apa, biar teman-teman yang menulis kolom komentar. Jadi kontennya untuk kali ini wis wayahe konten kita ini ora mek manis tok sing diunggahne. Jadi juga proses perjalanannya bagaimana. Ternyata seperti itu loh. Dari panen pertama dilulu, panen kedua diuji, ketiga ya jik diuji, tapi ketika ujian itu diturunkan pada kita, mergo awake dhewe mek titipan, ya le ngajine ya ini. Lah, tentunya pasti ada hikmahnya di balik semua itu. Nah, terbukti geradakan kedua panen gagal kan? Ya. Nah, dijawab dengan padang bulan. Padang bulan. Nah, diijoli kan dengan nominal Diijoli. Yang luar biasa. Ya. Yang mungkin uripo kabeh ndak senominal padang bulan pada waktu itu, ya toh? Ya. Oke, semangat terus Aldi. Semangat Ola terus. Olo Farm. Teruslah memotivasi teman-teman dan aku mek pesen sitok ae, gak pesen akeh-akeh. Aku yo ora njaluk duit, ora njaluk piye. Pesenku pokoknya nek wis koyo ngene aja rumangsa iso. Terus belajar. Terus Ya toh? belajar bareng. Terus beri semangat para peternak dan juga pesan kanggo awakku karo awakmu, buatlah hidup kita selalu bermanfaat bagi orang lain. Mek ngono tok ya. Oke teman-teman, mungkin cukup ini ya. Nggih. Ada pesan atau kata-kata buat teman-teman penyemangat? Ada. Yang mau apa itu Ngingu wedhus. Belajar ngingu wedhus etawa, jangan lupa melihat, memahami, melakukan. Panggah 3M ya. Ya. Ora mek M tak ya. Nggih. M engko dadine engko malah kaum cewek engko. Lek M3 apa mau kae? Melihat, memahami, melakukan itu. Berarti melihat, memahami, dan melakukan. Maknanono dhewe ya toh. Engko lek rong paham kaya aku kae mau, lur, pertamane piye? Ya kuwi. Mulane aja sampai prosesnya kaya aku. Ngene iki ya, tapi panggah belajar bareng-bareng. Panggah belajar bareng-bareng. Nggih. Ya. Aja rumangsa iso ketika kamu rumangsamu di puncak titik kenyamanan. Teruslah belajar dan buatlah dirimu bermanfaat bagi orang lain. Aku mek ngono tok. Kemlelet karepmu, terserah. Polah sak polahmu karepmu. Sing iso pokoke pesen, aku pesen ya kanggo awakku dhewe, lek iso polah sak polahe iso bermanfaat bagi orang lain. Ngono tok ya. Nggih. Oke. Amin. Ada tambahan? Enggak ada, Pak Jack. Cukup ya? Cukup. Oke teman-teman, mungkin cerita dan kisah dari video ini bisa kita petik sisi positifnya, lainnya nggak ada posisinya, anggap saja gurauan atau candaan sebagai bumbu konten kita. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam etawa luar biasa.